Pak. Kula munggah panggung mboten nyawang panjenengan rumiyin. Merga wis bendina petuk nyawang mrikuse. Oh mripat waras kok kaya ngono ora pengin ya nambahne no katarak no. Nyawang ya mengkari nyawang. Sampean sakniki Mbak Cangik pirsa ta kedudukan saya? Nggih. Dalange Tegal sisan. Timbangane biasane kan dagelan melok dalang. Nggih. Saiki dalang kudu patuh melok dagelan. Ora peduli kok bupatine ning kantor. Nang kene ya tetep ngene iki ora bedak-bedakne kok. Bupati luar biasa sih. Base kurangi sithik, Pak. Iki base kurangi. Sampeyan kirane wani kok merintah. Biasane ngoten niku. Nggih, biasane panitia iku ora melok urun iki, biasane sing ngusul iki malah ora tau melu urun. Wis sing urun iki malah meneng ae, sing ora urun mesti terope iki piye to, seneke kurang. Usul tapi gak bayar. Betul seneng rasane. Seneng lho. Nggih. Bayar piro kowe? Lha niki kalih wau di ngendikane Pak Kondang. Kula pokoke tekan transit mau ngendikane Pak Kondang. Nek anu mayang nggo pepadi iki ya ora bayaran wong iki sampeyan asok bulu bukti karo pepadi pusat. Nggih no. Nyak pancen kula niati kok. Iya. Ya sing ikhlas lho, aja karo nangis ngono ki ora apik. Model Pripat kula bening lho, Pak. Bening ning ya bunek. Sampe nembiro kedudukan kula kali Mas Entus to, kali Bupatine Tegal, penasihat pepadi pusat. Aja macem-macem kowe tak nasihati terus kowe nek betho aku. Ngono iki pepadi kok ya wong penasihat kok do ora sehat. Lah sing dinasihati ya ora sehat lho. Lah ngene niku. Kowe dalang aja macem-macem kalau penasihat ora sehat wong kowe dhewe ya persatu aku ae lho. Terus ngaten apa? Niki organisasi Perkemi kan Seno kula badhe kucek. Ketua Jogja Seno, Ketua Tegal panjenengan Perkemi. Napa? Persatuan Kencing Manis Indonesia itu harus ditingkatkan. Nah, kula pancen kencing manis pun dangu. Jadi kalau ada wanita manis pengen ngencing. Ten pundi mbok melu kula. Dados ngaten sedayanipun, listrik menika sagedipun murup merga wonten kekuatan min dan plus. Dari kekuatan sejarah serta inovasi listrik ini, maka kita berkumpul bangsa Indonesia dari segala kekurangan dan kelebihannya, kita membangun persatuan. Karena kita adalah seniman dalang, maka namanya pepadi. Selamat ulang tahun ya enggak 47. Kula mriki sing plus ya temu, sing min sing ya. min ketemu. Dados mboten saged beda-bedake. Nggih, mula dalang niki sok nggawa sinden jenenge min niku ora arep ngepluske ngoten. Nggih laras. Sak ngaten, sak sae-saene dalang mesti wonten eleke. Saelek-eleke dalang mesti wonten keluwihane sing dalang liya. Sing angel ki wong elek ra gelem ngaku elek kuwi. Ngeyel. Niku mun golongane iblis nek. Ora ngopo-ngopo ya nabrak tiang listrik, selain bendol. Abah, Pak Kondang, dalam ke Jakarta sekaligus saya silaturahmi dengan teman-teman Warteg. Karena ini saya mau pencalonan lagi pada nyalon malih. Sekaligus saya Warteg warga Paguyuban Tegal. Utawi tiang pundi kemawon ingkang gadah sederek wonten Kabupaten Tegal berKTP Tegal. Lajeng ngeten Abah, Pak Kondang, kula nggih saweg pamer-pamer Mas Seno. Kabupaten Tegal kali ini adalah mendapatkan ranking 1 rencana dan pembangunan tingkat Jawa Tengah. Dan ini sedang berlomba untuk tingkat nasional. Saya mohon doa restunya. Maju tingkat nasional. Nggih, mugi-mugi saged masuk 5 besar saja sudah alhamdulillah. Amin. Dan kita laju perkembangan tingkat ekonomi mendapatkan juara 2 seluruh Jawa Tengah di bawah Bluro. Nggih, dari sematur nuwun nuwun jumlahe wong melarat ki saya kirang. Bukan menurun loh, tapi kirang. Gen kula nggih. Napa? Wah, kula dadi RT sukses. Napa? 25 persentase penduduk miskin melarat ten wilayah kula. Dadi 25 niku. Saiki karek 10. Sing 15 mati.
Terus pinten persen? Kantun 10. Kali dong sok. Iki rencana badhe kula pateni sisan. Oke. Kembangane urip. Deseno selamat nggih, Deseno. Nggih. Anda menjadi dalang yang superior di Indonesia, sangat luar biasa. Dalang laris lucu ora tau prei. Dagelane golek sing tanggane. Ora tau ngejak Jawa Timur samane kesaing. Nggih. Ngono wah ki dalang Abah, kita doakan adik saya Seno Nugroho semoga sehat selalu dan sehat. selalu laris. Amin. Saya matur kula nggih matur nuwun, Dik. Saya kalau di kantor stres mesti nyeteli YouTube sampai. Betul, Pak Padi jangan mengemis. Aja ngemis. Tetapi warga negara beserta dengan pendukungnya punya hak. Coba kita masuk ke forum CSR, Pak. Itu yang belum pernah kita sentuh. CSR ini berarti sodakowe perusahaan itu ada dan itu besar dan itu secara undang-undang dilindungi dan itu wajib dikeluarkan. Salah satunya adalah untuk kebudayaan ceki adalah pepadi pewayangan Indonesia. Monggo niki pimpinan perusahaan sedoyo. Mboten perusahaan yang besar-besar itu loh, kayak Waskita Karya, Nindya Karya. Niki wong telu niki ambak ngeten. Sumure minyak Palembang niki kula nekseni wis ora tau wayangan ki ya. Menika sampun. Nggih Mas, leres niku. Kang Parno pripun? Nah, nggih pancen itu yang kita lagi coba masuk ke sana. Nggih. Artinya kita memang jangan ngemis. Sini pepadi kok ngemis. Enggak boleh. Nggih. Tetapi itu adalah hak kita. Kita punya hak ya memberikan kontribusi atas kewajiban kita terhadap masyarakat. Nantinya kan begitu Mas. Nah, melalui jalur pedalangan kan. Nah, alhamdulillah bahwa acara malam ini pun kita sudah dapat banyak support Mas. Alhamdulillah. Artinya bisa berjalan dengan seperti begini ya karena banyak support dan sponsor terhadap Pepadi Pusat. Ini kita punya tepuk tangan murah untuk para sponsor pemerhati budaya sing duweni ikhlas. Nggih, Pak Kondang, saya mau urun-urun sedikit. Setelah website Pepadi sudah ada, maka alangkah indahnya kalau kemudian Pepadi itu mempunyai data-data seluruh wayang se-Indonesia. Seperti tadi yang Senawangi katakan, saya kepingin menghibahkan wayang golek cepak. Satu set, nanti akan saya hibahkan untuk Pepadi. Tepuk tangan untuk Bupati Tegal, wayang golek cepak satu set. Ya, Mas Iwan nanti tolong diambil. Mas. Ya. Kula nggih elek-elek ya sing lawas ya Mas. Napa? Sing lawas nih kok. Ini adalah pembuatan Empu Sarno, buatan tahun 79. Jadi tidak lawas banget tapi rodok masem. Betul apa-apa nggih Mas Gondang? Amin. Matur nuwun sangat Mas. Nggih, satu set. Nggih. Betul saya dibayar. Wis, tepuk tangan. Kalau nyuwun pangestune Pak Kondang, saya nyalon lagi. Jadi. Amin. Wis ora sami yang bupati. Satu ucapan itu adalah doa. Kalau punya niat jangan semenit pun kita bimbang. Tetap ke depan. Bupati Tegal tetap terus semono. Amin. Kan kula nggih nuwun sewu mboten nyombongi panjenengan, Mas Gondang, Mas Parno, Mas Teguh, Mas Agus. Kula nggih badhe ngibahaken dumateng dalang nika. Anu Mas Eno aku ya paling piantu ning sampean. Dirungokke tenan. Tenan, serius omongan kok malah jebakan. Heeh, nun sewu aku ya zaman saiki aku ya bantu donga. Nggih. Dadi ya. Ya kuwi mboten sing ajeng manghibahke napa, Mbah? ya donga kuwi mau mah apa kowe? Walah. Walah piye? Sampeyan iku ndonga nggo awake dhewe mawon. Sapa? Sembuh. Lah wong kowe dhewe ndonga ya ora sembuh-sembuh lho. Pokoke nek lara ya aja padha cerewet. Sampeyan Kyai Sepuh ditakoni ya suarane ora kepenak kok. Ora penak. Ketemu kula tengahipun Mbah, pripun nonton tamba ora? Wis tenang wae, engko anggere mudar rak mudar kabeh. Iki kita nek ngaji ning Bupatine Tegal. Penyakit kira ana hubungane karo nyawa. Nggih. Mbah Maimun Jober Sarang. Itu mulai umur 40 tahun sudah kena kencing manis. Saiki mes 110. Ya wis tetep meges malah pendengaran, penglihatan.
pengingatan tidak ada yang rubah Mbah Maimun Juber. Utawi ngaten, Mbah. Penyakit niku men dawa umure, niku budek. Kok iso budek? Budek. Jadi ada panggilan Tuhan ora krungu ngoten mawon. Apik, prinsip apik. Pomo kebacut mati ya aja ora. Ha niki kanca kula rombongane Waluya dadi. Sampeyan ngece Waluya do ora trimo. Ketok Lho cangkeme ra ombo-ombo. Mula delengen rupane kaya botontah. Jenenge karawitan Waluya Fans Club. Nggih niku. Rabi ayu larang regane, bojo sinden marayasa murat. Iku ngono mongku yonan. Pokoknya tangguh kabeh. Pasaran kono ben kena aku kok. Iki nek Kang Waluya biasane Pak Bupati. Ora iso Rama siji, Rama ngecrek gak iso, langsung dangdutan. Aku ngerti, kek kon Rama siji, kon kidungan kaya tolo kaya kirun modiar golek cengkoke. Waluya niku. Pak Waluya. Kok sampean ngerti sangat kalian Waluya niku? Lah bendina ndelok niku. Yo pancet banyolane kaya sampean mau. Nggih. Aku yo kejabikan nang omah ngono. Enggone beda kaya ngono piye. Berarti nek apal sampean mlebune niki. Tekek lore ndas. Iya tekek lore kae. Tekek lore ndase ireng wong wis tuwek kok gak iso ngidul kuwi ta. Tekek lore ndase ireng wong wis tuwek ra iso ngalor. Wong kuwi biyen parian tak gawe tekek lore ndase ireng wong wis tuwek bolak-balik meteng ngono. Kok diganti. Iku nek kirun. Oh kaya Sandira. Nek Waluya pripun? Nggih niku tekek lorek ndas ireng wong wis tuwek ra iso ngalor niku wae. Niku penyesatan jenenge. Lah jenenge asline. Karo lor nggih. Lah yo kaya ngono kuwi dhek ra wani mloho kok. Nek Sandirana kaya pacarku anteng pancene gendeng yen adus peteng mesti tak inceng bareng weruh aku ngalih karo metenteng. Ah cinggo tular narana. Ya dah. Banding gorana. Apa iki ngekeki bahan neng nganu sedelo wis tangguh kok bisa. Tak wae. Sing pundi, Dik? Sekarang maaf nuwun sewu. Teknologi itu maju. Nggih. Wong biyen dalanipun Bekasi pundi? Oh nuwun sewu Pak, mangke beneran miyos mriku prapatan ngono. Sakniki nggak perlu GPS. Wis muni. Padha kali bandara sakniki luar biasa Pak Bupati beneran mesti tindak. Jogja no. Perhatian pesawat Citylink yang berangkat Boeing 3 turun Jalim, sebentar lagi diberangkatkan, penumpang diharapkan naik. Sakniki nuwun sewu dumateng sedaya penumpang ingkang badhe tindak Jakarta Citylink katuran minggah wonten montor mabur. Kuwi nek kira-kira bandara iki daerah Bluro enek. Basa Bluro ngometno. Candang budal cah wis Pak. Arep mangkat lho pesawate awakmu nang ndi usus semi. Piye le cah kok ketinggalan piye ya budal le cah. Ngapane ning daerah Tegal. Bandarane ngene kabeh ndang padha munggah gemblung kabeh nyong kiye. Ngono. Pesawate sarep mabur gemblung. Nang engko ketinggalan ya kaya kiye. Kuwi nek perusahaan bandarane pengko ning Tegal nek Surabaya nganggo basa Surabaya rek munggah to rek sar berangkat diancuki ra nggak munggah cuk munggah cuk ngono. Anu kasana budaya luar biasa apa le arek nglestarikan bahasa daerah GPS ya ngono. 100 meter lagi Anda belok kiri, setelah itu Jalan Supratman Anda belok kanan 200 meter Anda sampai. Itu bahasa Indonesia. Kena wong Yogya Solo monggo majeng kali 100 meter kemawon. Ngatos-ngatos mangke sisi kiri anu rati menggok sekedhik 100 meter melih.
Lah nek wong Tegal gemblung ki maju ala kaya kowe kliru lah. Minggu. Gemblung banget. Wah, cocok bencore diomprongi ae. Nyupir gak oleh ngrokok. GPS ngono kena GPS Jawa Timur. Kleru rek. Mundur sithik. Majune 200 meter lho kon ku ning ndi? Jalan Jenderal Sudirman menggo aku Diponegoro Majen Sungono goblok. Jurusan Kodang kleru, Cuk. Tak wehi ning bandara. Ya wis dinggo to. Wah cerdas banget deh. Cekintung wedange tomat petuntung dengkeke komat. Petang 27 ulang tahun pepadi mulayo tetapnya wiji ulang tahun pepadi nyuwun donga restune dulur sampean sami muga tetep jaya tetep lestari aye. Angkone papat wis ana maknane kiblat papat 5 pancer nunggal Guryong kopitu wis nyermen nangke 7 dina saben dinane kebak baro pancen iki jaman kemajuan kutha lan desa ora kelem ketinggalan najan infrastruktur pendidikan kesehatan ora ketinggalan ojo lali seni budaya tetep ditingkatkan ana maneh jamane wis siji akeh wong wedok sing padha seneng dadi TKW golek rezeki ana manca negarane entuk duwe uga entuk hasil seje maneh karo bojoku dhewe jaman kaya ngene cak kirun ora perlu dadi TKW ayo usaha ana negarane dhewe ayo usaha buka warung bakul pecel lele aku kelakon dulur bakul pecel lele saben dina warung tak buka dagangane entik larise duwe tak entuk batine sithik wae jare bojoku ben batine akeh ayo ngimu lele dhewe kelakon gawe kolam aku ngingu lele dhewe 2 wulan bibit tak ingu lelene ketok gede-gede jam 4 sore nguras blumbang bojoku melu nguras lele nyekel lele sitok aduk biung kleru leleku dhewe ya mas lakono mas Jula Juli Waluyo manuver jam limber ngulon kanca panjang sing alon-alon dangdut Jula Juli Waluyo nang ning bunine bonang genderan pekeken nong lan gambang iku
ya. Ning bledose neng kono. Kene cek iso digolek. Iki mono duar. Mestar ya Harna. Lah niku ora kira. Ibu aku mejen. Lho kok iso aku ora iso mbledos lan dhuwur udan. Pramila Bah. Nggih. Pernyataan bersatunya NU dengan Muhammadiyah ini akan menjadikan negara Indonesia baldatun thayyibatun warahun ghafur, aman dan sentosa. Amin. Top. Wis tenan to wae wong iki jangan digamane rukun wis ora enek apa-apa. Kira-kira nek umpamane teng Timur Tengah wonten dagelan kaya sampean niku terus pripun mriko? Kira-kira kok mati pun iki. Larene pun mboten enten pun. Pramila jenengan sampun wantun-wantun dagel wonten ing Timur Tengah, mangke kaya percil. Nika tenongkong cekel. Aja meneh kok percil Marwata ndagel tenongkong tabrak taksi sikile nganti operasi. Tanggapan sak pekohe sikile niku nara Marwata mboten enten. Kok biayaan mereka-mereka pripun? Ha pripun wong ngibur tiyang ten mriko kok Mas. Mriko ya butuh hiburan kok. Oh nggih. Mesake duit mampir 300.000 wanita Indonesia ada di negara Hong Kong itu perlu sentuhan budaya. Mula zaman anak-anak kula ketangkep di Hong Kong, saya menghimbau pada pemerintah adalah duta budaya 1 tahun 2 kali atau 3 kali untuk nambani rasa kangene anak-anak kita, bangsa kita yang di luar Jawa. Ngomong ini ki ndarek golek job, alah padune pengen ditanggap. Dan apa piye? Umpamane nggih mboten napa-napa. Ngomong nggih ya ora ditolak, apa dudu kere. Lah nggih. Ngeten. Terima kasih untuk Menteri Luar Negeri yang telah ingkang telah cawe-cawe dan kemudian kebijakannya sehingga percil dengan Mas Yudo bisa pulang dengan aman. Mak kula nggih matur nuwun kali sampean. Bocah ditahan sampean sing ngopeni putra-putrane, enek transferan untuk keluargane anak-anak. Soalnya mbokne ayu, ngoten niku. Guyon. Guyon. Monggo menika. Kula tak lenggah nggih menika. Nggih pun nyawang niku sampean wis entek akeh lho. Nggih. Entek akeh napa? Kurbane ngono kuwi akeh iki aja ngono lho karepku. Ngono. Tegese kurbane dijak nyambut gawe, biar BK terus kaya GPS cuk. Iki kok GPS ngangge bahasa Tegal iki. Nggih. Mbak menika wonten pamundutan pinten-pinten. Ya saking Pak Bupati arek lenggase. Nggih, Pak Bupati. Wani berita apa? Pak Bupati lenggah mriku menawa Mereka mawon. Nek lenggah niki dicurigai kali niki. Kula sing curiga. Ora mung sampeyan kula wae kuwatir kok ya. Matur nuwun menawi itu dipun awasi kalian Dimas. Nggih, nderekaken sugeng pentas sithik iki. Amin. Nggih. Kaya mboten nyono babar pindho menawi panjenengan niku kan. Sukses untuk Dek Seno. Sekali lagi minta tepuk tangan untuk Pepadi 47 tahun, usia yang sangat-sangat ideal untuk menjadi matang pepadi Indonesia. Amin. Yang mengayomi semua dalang-dalang di Indonesia. Nek kula mawon kula niki mboten napa-napa. Yang penting pokoknya dalang-dalang do payu. Nggih. Nek kula mboten bisa ditangkap mboten napa-napa. Nggih. Kula tak pados pedamelan liya, tapi tetep pedamelan ingkang kaitanipun kalian Nek wayang. sepi melu kula mawon. Nggih. Lah sak bingung-bingung ora masalah donya kuwi. Ah, lu wong diulung dadi dagelan sing tenanan timbang dadi penjabat padha dadi rakyat. Ngaten nggih, Pak. Nggih. Kula mangke nderek panjenengan kula betakaken bandosa nggih kalian mari. Ngono. Anapun kowe? Nggih. Berarti sampean wis tanggap, Mas. Lah pripun? Abahe ngendika sampean melu kula mawon. Ampun gelem. Lah pripun? Wong tuwa niku ajeng teng pundi? Menawi mboten. Lha ya Pak, kowe karepmu rak mati ngono to. Lah kowe sing tak tinggal ya Mas Eno, wong kowe ya arep piye keluarga karo aku. 3 dina aku ya slametana dongakno. Nggih. Kok kaya 7 dina aku ya yasinono. Nek 40 rasa Mas. Lah sebab Nusula wis rasa. Ora perlu wis rasa. Enggak. Rasa. Sedaya kalau mau orang yang paling beruntung adalah orang yang mengingat kematian. Segala salah minta dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tegal tetap berbudaya, Tegal barokah,